Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Alhamdulillah dino iki Intan request masak tahu digawe koyok bumbune wong ewoh, Dek. Ora ning HP ibu sing elek. Ning HP ibu sing elek. Lah iya, kuwi sing padha karo sing dimasak Mbok Mi. Kuwi tokno nduk kresek ireng kuwi, Dok. Gone Kinara nduk ape dikekno. Dek iki katut ibu. Kekno sapa? Ape ngene, Bu? Klambine Kinara jarene katut jenengan gawa ndek iki pas usung-usung ya. Lho Dek roh aku ngono. Jare Mbak Mak Pah. Mbok go apa neh, Nduk? Aku ngono. Ape tak kekno sing nyuwun ki lho, Bu, ngono. Ya cek apik-apik ah. Nggih. Iki lho Mak klambine Kinara. Oh. Golek yang Mbak Indah. Sing digoleki Mbak Indah sing jek anyar-anyar dikekno sing ya enek sing nyuwun ngono lho Mak. Iki kan sing apik. Iya, heeh. Sing jek apik-apik, maksudnya ya sing ditumbasno dhewe. Lho jek apik-apik Mak. Lho iki lak ya halusane ya Mak ya. Katut aku. Lho, sing cilik-cilik kan Kinara wis ora sedeng to Mak. Lho. Apik-apik Mak, jek sakmene kae. Iki kan nggo sing lahir nggih Mak ya lagi lho. Maaf Mbak Indah katut ibu gak roh, sing ngerti Mak Pah. Kreseke dibeto Bu Yuni jare. Untung ya iki jek utuh. Pemenawa dijukuk Mbak Jessica pemenawa pemirsa. Bukane maksud kayak kok bekas mboten ngoten pemirsa, konsepnya itu mereka yang DM yang minta. Aku yo di DM yo di Messenger kalau masih ada yang kecil-kecil Bu Yuni. Saya minta usah ngono. Aku wedi Mbak engko nek pamane sampean tak kei darani ngenyek. Kecuali iki enek dulurku dhewe apa anu dhewe iki rene. Mbak nggone Kinara tak nggone Mbak. Wong kadang bayi iki sediluk wis ora sedeng. Wong tinggo iya, tinggo sediluk etok rene, Dok. Nggo sediluk tok gak apa-apa ya. Maaf lho ya aku gak ngenyek iki nggone Kinara tinggo lagi sediluk terus ora sedeng. Kuwi lho Tan. Nggone Kinara. Jadi sing berpikir kadang dihadiahi kok dikei wong ora menghargai, tidak seperti konten orang yang sebelah dikei dihargai. Wis monggo terserah niat kita, mereka nyuwun dikasih sing apik, ini sing elek ya ora lah pemirsa. Iki yo sing tumbas Mbak Indah. Sijine yo nek beberapa iki sing dari hadiah. Maaf nggih, bukannya kami tidak menghargai, pokoknya piye ya ben jelasno gak iso lah, pokoknya terserah jenengan berpikirnya bagaimana. Pokoknya terserah jenengan berpikir, aku gak iso jelasno. Ayo masak, cus. Wes kok ning kono kok nek ono diparani Mbak Jessica. Ayo nanti apa wajahnya ndi? Oh, nguduk kendok. Ibu buat syuting piye? Tak goreng goreng tahu. Bang. Mulak-malik lagi dilebokno. Mulak-malik. Nah. Mulak-malik. Nah. Mulak-malik. Nah. Tahune digoreng. Dimasak koyo sing ini kan. Penting duwe apa kecap. Aku gak mari-mari ya Allah. Gak aku mau ngemek tisu ping loro. Cek metu wae. Gak mari-mari mbok. Yo. Disambisa-bisa pemirsa. Apa ya pemirsa? Aku umbelku gak mari-mari. Kenapa ya pemirsa tiba-tiba apa ya? Untuk sementara coba kan kita masak kandani ya. Untuk minum vitamin. Vitamin apa? Jeruk. Kan tak beli jeruk engko tak jupukno.
Gawekno ae. Iya, sik sabar iki sisaikan iki lho. Iki gak langsung cus kek. Langsung cus. Iya. Ya. Cus ya. Untuk durasi. Nek durasi ini lho, Pak. Biar untuk konten. Ibu iki wis bingung pengen konten apa. Iki ngopo lek ta. Gue Mbak Indah saiki ne insyaallah ada talent baru kan. Nendi? Hah? Nendi? Ya aku sing ngewangi Sri Putel gawe dawet teh. Dawet adalah drama Ruwet. ruwet. Mbak Indah engko rene, Bu. Urung lho. Tapi engko sore. Ambil klambi iki le. Palingan engko sore rene, mulai engko bar magrib ngono. Gak asa urunge magrib Mbak Indah wis anu. Soalnya kan Inara mandine kan jam pira kok wis mandi to. Aja sampai nuwi magrib iku nek nduk rewel. Miring apa lurus? Hah? Iki jaluk miring apa kaya mbok mik ngene iki ngene? Miring. Lho wis kadung ngene. Gak apa-apa wis. Pagine pawon nang Ibu. goreng tahu iki tahune sing diketokno, ndoke diketokno. Ki ndoke. Ki pempene. Ki Ibu. Ibu, Wi Intan. Ki Intan. Ki Ibu. Oh, iki Mas Pras sing apik nduk tahune. Iki orang langsung. Sik. Guys. Bentar kok. Kok wis kudu mbok guys ae. Sabar ben tok durasi. Sik guys, genten Intan guys. Nah, Intan di sebelah kono. No, ping goreng tahu guys. Pemirsa, kita ini indoke. Terus bumbu-bumbu yang harus disiapkan, Ibu petekno lombok, petekno lombok ya. Lomboknya kudu digodhog juga ben supaya nek ngulek ora rekoso ya. Gak percaya, Mak. Lak sampean jak mulai ya, Mak. Lho, ki lho pemirsa. Lho. Ngontot lho. Ya. Balungane Dik Dewi. Mulai. Oh, mulai. Oh, tadi kok dijak mantok tenan mbek Mama kok lho. Mak. Tan tak kandhani Tan. Rene tak critani. Kucinge kuwi iki dijenengno preman. Nek ngundang, "Man, preman ayo mulai." Ya jam runtul iki. Langsung ngetoto aja kowe terus langsung digonceng pulang. Mending diceluk pre yo. Pre, bawang pre. Tan. Engko salah rene neh. Kuwi nang dilapi, Nduk. Meja-meja kuwi apa kembang-kembang dilapi. Jukuk lap. Ngono lho. Lapi iki ae. Iya, sekarang pas nang dilapi. Godhong-godhong apa ngono Ibu tak sing goreng tahu mau ya. Kuwi mejane barang dilapi tulung. Nah. Ki telepon mbek sapa kae bayi? Mbek takon. Gak suarane cewek. Mbak Yi telepon sinten? Tante Hanim. Oh, Tante Hanim, adik mbakku. Wis tahune digoreng ini pemirsa, iki bumbu-bumbune ya arep tak goreng. Nek ngulek ben gampang pemirsa. Kok dadi ana lombok, brambang bawang, sedikit ketumbar ini pemirsa, godhong salam, kunyit. Oh. Kunyit, tomat.
Halo. Ya, iki lho kita tak kon nganu. Apa nek ngarani? Ocekno ndrok. Ndoke yang tak gorengnya, Dok. Ya. Malah ndek iki to diadek teh to. Adeh teh. Kuwi jeruk apa kali? Anu, ndek iki lho mirip tahune mbok mie ndek iki lho, Dek. Kali ya. Iya, kanggo ketar sithik-sithik. Bali. Sampean gawe Bali iki sampean kei jahe geprek saiki ora, Dek? Gak usah ya? Iya, aku enggak lombok iya. Lombok brambang bawang kemiri. Iki sen iki lombok brambang bawangnya tak goreng Dik ben nek ngulek ora pakai. Heeh. Lha ra ndedong jeruk iki, Dik. Ora sido masak iki aku. Ora celuk ae. Ya, enek lombok brambang bawang kemiri. Masak ben Terus gula tak kei sedikit ketumbar gitu. Ben gak di Mas. Dan ora kunyit. Mang kunyite wis mlebu borok kuwi, Mang. Wes iki kunyite wis. Terus kuwi tomat, godhong jeruk mbek dong salam wis diumbah kabeh. Aku tak belajar masak ben gak ibu terus. Belajar masak. Iya. Mang tempene langsung mbok toto ya, Dok ya. Tak goreng ngono kan Intan nguleke uga apa ya cara ngono gak rekoso ngono lho. Dadi karek mak klinyir ngono lho, Nduk. Kuwi engko terus digongso sampai harum, bar digongso terus tahu ambek telure kuwi engko lebokno ngono, Nduk ya. Nduk, iki telure tak goreng. Nah, terus kei santen saiki, kemudian nanti terakhir kei santen kara. Wes aku tak nganu Bunda Dewi ya, aku diceluk ya. Aku jelali tomat karo godhong jeruk, karo godhong salam, kuwi dicemplungno kuwi ya. Arene tutup. Digongso pelan-pelan, Dok ya. Nah, pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Nah. Bisa kayak air sedikit tinggal ngeresiki. Nah, resiki ini nganggo ulek-ulek ya. Ya airnya tak cukupno kalau airnya ning kono. Oh, gak ning kono ya, airnya iki lho, Dok. Kuwi lho, Dok. Iki lho, Dok, airnya iki lho, Dok. Wis disiapno ibu ning kene. Saya harus nganggo ulek-ulek. Ngene ya. Iya. Wes, ditemplungno ya. Sampai bersih toh. Bara sampai resik. Jadi saat ini pokoknya kan selalu tak libatkan dene masak, pengen masak apa tak libatkan. Tak dudoke bumbune iki iya masukno wer. Terus digungsreng sampai mateng harum baunya, terus lagi masuk. Kayak kecap sedikit, kayak santen. Nah, kayak kecap dan yo kose toh. Ben matang saya tuh. Langsung kita masukkan tahu sama ndok. Iya, Dok, kabeh beralon-alon. Nah, yes. Santannya masuk. Kilo. Terus ana bolongan ini. Wes lah kuwi. Pelan-pelan. Kecap. Wes. Iki sing mbok inginkan seperti iki ben kene sik yo. Masakane ewoe mbok mie ndek iki. Ewoe mbok mie. Ini belum kecap. Kecapnya, Dok. Kalau ning kono kecapnya. Iya, sithik yo. Kecap. Jual kakak kemanisan kok. Ui. Yes.
Seurung. Wes ketok ya. Wes stop wes. Wes terus dicek rasa. Ngono tok, Dok. Inilah. Enak kuwi. Insya Allah. Yorong jajali. Intan juga sendok jajal. Coba rasanya piye? Ditamu sik. Ngadep rene. Enak. Tenane. Enak iya sana. Lah, bayani ya. Nah. Bu, enak kok sana. Mak yo sana. Wis enek ndok, wis enek tahu, prei yo tempene ya. Heeh. Wis enek ndok. Nek tahu. Wes aku berarti saikine karek nyuting Mas. Masem tak dul ya? Tak aku boleh. Jadi ibu iki durasine karek kurang sekitar 5 menit. Gak. Kurang 5 menit nyuting Intan mepe kumban mbek ngobrol. Ngono ae. Ya wis cus dulu. Cus. Maksudnya ibu kan ngono, iki kan sebelah Bunda Dewi gak apa-apa. Engko terus nek wis akeh lagi mbok usung rono awakmu dadi gak riwa-riwi. Ngono maksudnya ibu. Paham? Nah. Duh, kene lho Nduk, kok kene maksudku. Oh gak usah rono-rono sik. Engko nek wis akeh lagi digawa rono. Nah. Jejer gone Bunda Dewi gak apa-apa. Iya, Dok. Iki kok ben ditokno sama Iya, tokno juga, Dok. Mbok tokno ben nang garing, Dok, Wah. Iki judule perkumbahan. Yo, lak mulai gremeng ae. Ben, kaya Mak Darni gremeng ae. Kok yo ditokno salwa le. Kok salwa ben rono sik diutus Bunda kae lho. Aja mender mimil ae. Tenan. Sesuai lah koyok Mak Darni. Dek ini yang ngono ketemu ki yang ngono ae. Walah Bu Yun. Aja lara Bu Yun. Nek lara kita golek yo gek enek ora tau ning omah. Aku rene gak petukan. Engko awan urung mulih, jere jek ning gone anake. Nek lara lak ning omah, nek ora lara ning omah ae. Aku iso rene iso njukuk apa jajan, iso njupuk apa tan sayur iso njupuk sego. Nek Bu Yun gak ning omah iki aku tiwas rene ora enek wong, aku balik muleh neh ngono. Niki mbek gremeng turut-turut dalan iki mbek gremeng. Nah maksud ibu ngono. Nah wis akeh lagi dideleh. Piye iki reso gede iki, tak penyet tarik reso gede iki piye iki. Iya lagi. Mbah tan kimang mau reso gede HP ne. Rodok macet ki lho. Ikan biasanya nek 0,5 terus karo 1. Oh iki lagi kena. Tak silo lagi anu iki lho pemirsa. Mlamir. Apa ngarane ngene iki jenenge? Nyata niki proses napa Pak? Jenenge mboten mlamir nggih napa Pak? Ngaci. Oh iya ngaci putih pemirsa. Tapi niki ya jenisnya plamir. Oh nggih jenisnya nggih plamir. Oh, jenisnya ya plamir pemirsa, plamir. Saka semen putih dicampur lem Raja Wali ya. Pun nggih pemirsa, konten siang ini gak popo yutan iki mang kan sing tak syuting kan Intan enek Bayi si Bayi tak syuting ora lagi mang lali aku. Ndang kono. Bayi anu nduk nunggoni warung sare mang tak ingo. Yo sakno kok nek tak gugah nek ngelu. Gak usah. Gugah. Moh sakno aku.
Engko ae nek penggawe konten engko. Apa tan? Hasilnya kenapa tan? Ceblok. Engko ae ngajak syuting bayi engko ae nek wis engko mbah gawe opo neh engko. Nggih pun pemirsa nggih, demikian konten Intan pagi menjelang siang. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga yang sakit nanti paringi sembuh. Pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan omongan yang salih dan salehah pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madep ibu Atan. Tunggu thumbnail dulu. Tunggu thumbnail dulu. Gue thumbnail lo. Cus.